Oh, berarti yang kelompoknya ada loro, Pak? Loro, waro sing kok wono. Enggak wono. Makan saya kan kene iki sing kono. Jengen iki jeng. Iki dendeni mari dendeni iki dadi. Dadi kan nek lagi mesti mulai kan biyen ya. Sing sono. Yang dadi ngene iki pas. Oh, tiba keren, Pak. Ini ya. Ngarep mandi, Pak. Kae. Ngarep mandi. Eh? Di. Ora. Ya ora nang lewat iki. Jakarta awak ini, Pak. Eh, ya. Kita kan. Hah? Entar foto arep gulek angklung. Oh, iki video. Hei, kita ora ora kepi ora ora kepi opo iki oh kene kepal ora ora opet ora ora opo opo opet lha ora kenal punya enggak eka karo Tak foto. Halo, Mi. Aku tak susul. Aku nang gatek anu nang pasar Bringharjo aku karo kangmu gatek. Kowe ning kono wae kok tak susul. Sama lagi ngitung. Yo mangklong ora apa-apa, engko tak parani aku lagi golek gatek karo kangmu iki. Aku karo sapa sampean? Oh, lagi aku mau bunuh pasar Bringharjo, Pak. Bringharjo sama nih mana saya apa? Mari cari apa mbak? Tidak mau kita mau beli apa lagi di mana?